Oh tidem jenjem ayem tentrem ingkang jineming sasana kang endah sesawangan gawe sengsem pasrawunganing titah bantu binantu samat sinamat dan daya dinayan sayekyanane among samya ngluhurake marang kautaman miwah caket ing panembah apa to darunane kang mangkono awit daya pangaribawane titah ingkang pinunjuling jagat nenggih menika ta warnane Kanjeng Nabi Sulaiman ya Kanjeng Nabi Sulaiman wicaksana putus kebak ing kawibawan dasar ngratoni sagung titah tri perkawis nenggih manungsa jin miwah sato kewan saka waskitane nganti bisa sumurup caturaning kewan nujing risa juga lenggah ing singangsana adi mubyar murup cahyanira mblerengi suprandene maweh daya pangariba wayem Palukan lagu neng lekas Lukita linuting kitong katung katarengam ngomong Anjrahing keng puspitorum
kasiliring samirana mri sekar gadung kong ngas gandanyo maweh raras renaning triya mangkuta kawulaku kabeh lan tetungguling senopati ingkang ana ing pangarepku Jim Sakar. Kula nun wonten pangandika ing ngadhawuh Kanjeng Nabi amiji sowanipun kula pun Jim Sakar kula nun lan kabeh wae ingkang awujud sato kewan. Lho nggih wonten dawuh timbalan Kanjeng. Wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kanjeng. Wonten dawuh Kanjeng. Sayektine jagat iki tentrem rahayu niring sambikala kaya wis ora kurang sawiji apa samubarang ingkang padha ngidhep marang panguwasaning Allah. Satemene kowe kabeh padha tak jarwani nggonmu urip sinandhangan gesang iki ora liya mung golek kasuwargan. Suwarganing besok ora liya yaiku swarga langgeng. Mulya ya langgeng, bagya ya langgeng. Nanging kejaba iku jroning alam ing madyapada ya ing alam donya, alam padhang iki sejatine uga ana swarga sapitu. Liripun kados pundi Kanjeng? Ingkang sepisan denarani Janatil Naim iku wahananing ati puat sumbere saka ing jantung plawangane ana ing puser. Nyatane menungsa kang sinandhangan nyawa iku yen dong turu kepati padha ngrasakake nikmat mupangat satata nitya. Iku klebu uga rasaning swarga donya. Mekaten Kanjeng Nabi. Iya. Angka 2 yaiku Jannatul Adnin. Kuwi wahananing ati muzarat. Sranane sulbi plawangane ana ing dakar, roe jenenge Roh Kudus. Luwih endah nampani rasa nikmat lamun netesake tirta sanggama. Ya ingkang winastan saresmi. Inggih. Kuwi diarani suwarganing donya ingkang saploro. Banjur ingkang angka 3 ingkang kena denarani Janatul Tawab. Kuwi ati tuwajuh. Sranane saka ing wadhuk utawa saka ing weteng plawangane ana ing dubur. Roe roh siriul alam. Nyatane bisa lega yen wis padha mbebuan. Mekaten Kanjeng Nabi. Wah, nembe ngretos menika kula Kanjeng Nabi. Nggih, lajeng salajengipun menapa Kanjeng?
Sabanjure ingkang winastan Janatul Firdaus ati salim kuwi sranane saka ing ginjel pelawangane ana ing irung napsune mutmainah rupane putih roe jenenge roh rukani tegese luwih lawas kuwi nyata metu saka lebu wetuning napas ya ambegan iki mekaten ingkang angka 5 yaiku Janatul Samsi kuwi sangkane saka ati sanubari dununge limpa pelawangane saka mripat roe jenenge roh rabani nyatane menungsa kuwi bisa nikmat yen to bisa nyawang padang bisa weruh apa-apa inggih Kanjeng ingkang angka 6 sinebut Janatul Maoti dununge ing ati maknawi sranane yaiku rempelu pelawangane saka kuping tegese tinitah dadi titah kang kesandangan badan wadak kuwi luwih elok bisa ngrungu swara ingkang gawe sengsem wondene ingkang pungkasan sinebut Janatul Sukri wahananing ati sawadi sangkane saka ing usus pelawangane saka ing tutuk roe jenenge roh ilafi nyatane bisa suka-suka katandha yen kelegan banjur ngguyu latah-latah kaya sira kabeh yen lagi padha kelegan merga padha nampa bebungah saka panjenengan ingsun. Waduh, ngaturaken panuwun. Ih, ngaturaken panuwun Kanjeng Nabi, ngaturaken panuwun. Sedaya piwucal-piwucalan paduka Kanjeng Nabi Sulaiman sedaya badhe andayani gesanging manungsa satu kewan menapa dene kados badan kula sak rencang tetungguling para jin menika saged tentrem rahayu lan saged ngestu padha dhateng paduka Sang Nabi Sulaiman tetep saged dhateng panembah mring Allah Kanjeng. Iya. Kang mengkono kabeh piwulang-piwulang ingsun marang sira mara gage wigatekna lan tindakna ana jroning bebrayan kanthi tumemen. Sing krana tumindak ingkang kurang prayoga pamriye dimen sira kabeh padha kesamatan dening wirayating dat yaiku date kang maha agung ingkang nyipta bumi langit sak isine iki. Kula nuwun inggih. Siji kang ingsun rembug anane sira kabeh ndak timbali ora ana liya kejaba aku krungu ujarawat-rawat kondang umandange Sang Hyang Bathara Wenang. Sang Hyang Wenang kok gembelo mestakane sak kentheng murdane. Dheweke mengiran jagat ngaku ingkang dadi pangeraning bawana. Mongko saka panemuku pangeraning bawana iku ora ana liya kejaba mung Sang Allah. Ya ingkang nyipta bumi langit sak isine iki. Ya gene ing atase wenang iku mung tedhak turuning Kanjeng Nabi Adam metu saka Sayyid Anwar ya Sang Hyang Nur Cahya tegese iki isih klebu titahing Allah. Kena ngapa kok ngaku dheweke ngaku mangiran jagat lan disuyuti dening sagung titah. Mula Sakar Jim Sakar kula nuwun tanjihna perkara iki. Pawarta ingkang tak tampa iki nyatakna marang nggoning Sang Hyang Wenang yaiku ingkang mapan ana ing kayangan Pulo Dewa. Aja kaya bocah cilik mara ngrakita lair lan batinmu. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Pamana pana markana Samirana lan warayang Pancabayu Pancabayu wisikan gulingan lima Sikra kang bala tumingal ladalah. Kanjeng
Mboten langkung mundi dawuh paduka Kanjeng sendika ngestakaken dawuh lajeng kepareng kula nyuwun dawuh malih kados pundi kepareng paduka. Mara gage ngetapa wadya jim. Sithik aja nganti keringkesen nanging akeh aja nganti keruwan. Elekno Sang Hyang Wenang. Dimen manembah maring Allah lan aja mengiran bumi. Menawi lajeng bondo kalaning guguk ngutawaton gajah larembun dan tanpa ratu tak paringi purba wasesa cekelen pidananen Bathara Wenang ngestaken dawuh bareng kula nyuwun pamit tak pengestoni jaya lakumu. Kabeh kawulaku lho kula rehning jim sakar wis budal nganti wadya jim liyane kang padha sekti mandraguna sira kabeh nadyan saka kaduan padha melu memanuki yen to nganti katlayek ing welakon sira matura marang panjenenganing sun lho nggih ngestakaken dawuh Kanjeng nggih kula nyuwun pamit Kanjeng Nabi. Maju.
seksa krura kakiri